Walid. Walid Sing film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton film kura koyo. Ya sampean tok maneh iki dadi Walid, terus aku iki bojone sampean iki bojone sampean. Ngono lho. Aku kudu piye? Terus Walid nak niken boleh ngono ndang. Wak Walid nak niken boleh. Tak nak lah sosis Walid layu. Sakit. Kan ya nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing duwe Ora ini lho sepur kok tunuk gelingi lagi iki lho. Apa sepet? Wah. Ya kene. Waduh jan. Bocah saiki iki lho ayu-ayu aku biyen kok kesusu lahir ngopo. Apa balik nah? Balik nah, sing tak boli wis ora ono. Loh, ning sampean ki ora ngerti, malah bocah seusia segini itu di usia segini itu malah selerane itu yang lebih tinggi. Biasanya luwih tua. Ah iya. Aku ki jane ki seneng lho karo wong-wong sing wis tua-tua kaya di umur 50 ke atas. Lah mbok karo mangun gong kuwi. Kok sebabnya apa kok seneng karo piye sepuh sing umure 50 munggah? Ning kudu anu Mas, nggih rada sugih Mas. Lek sugih ya golek ya apa. Oh, ya apik kuwi apik prinsip apik. Dadi ngenteni dina. Ora, kowe iki jare iki penyanyi apa wereng. Golek wong tua ndang mati warisane mbok apa ngono lho. Wah. Ning sampean ki pantes dadi Walid. Walid wae, dadi Walid. Walid sing film-film zaman saiki sing lagi viral kuwi lho. Aku ora nonton film kura koyo. Ya sampean tok maneh iki dadi Walid, terus aku iki bojone sampean iki bojone sampean. Ngono lho. Aku kudu piye? Terus Walid nak niken boleh, ngono ndang. Wak Walid nak niken boleh. Tak nak lah sosis Walid layu. Sakit. Omong apa to jane? Lho, kuwi film zaman saiki viral lho. Lah zaman saiki aku tonton aku ra kuwi kok. Lha apa? XX. Wis ora acet. Kene saiki Mas Garing ing tengah. Apa? Tak dapuk dadi anu. Nah. Astagfirullah. Nah, kuwi bocah iki polahe yo kok sik, ojo lagi semangat iki ngono kuwi. Oh iya. Yo larase pelok sampean mang gandrung bawa nyidam sari gandrung winong karo gandrung niken. Iya. Ayo kuat ora. Boyok. Oke, ini Ayo. tugas saya laksanakan karena saya juga seorang TNI. Setiap tugas harus dilaksanakan dengan baik dan TNI tenan po? Apa Tani. TNI apa? lu tiru-tiru Pak Susno. Mbok rasa ngaku-ngaku ya. Ya pokoknya tugas saya laksanakan. Ayo, coba niken sik, ayo. Sing magandrung niken sik. Duh wong ayu. Nah, kaya apa? Piye, men nggo anu rabuk nyawa. Ora. Masamu tebu apa piye? Duh, wong ayu. Ih, pengen, Pak, pengen. Sapa sing pengen? Kae sing nonton kae ngeleki ditutupi sarung ngene. Iya. Pepujane ngati. Tegur aku kuat ya. Wis lunga. Go. Ana wong tuwa roman mati gal nguyuh. Caidian. Kono Ken, terno Ken. Aja ngawur e. Aduh. Ya. Kaya ngene. Wong nandang Kae ana rembulan Kang Mas. endi? Rembulane ketutupan terop Kang Mas. Apa iya apa? Sing ketok drijimu tok. Wong kok ora ono rembulan kok. Lah sing kene iki nyekel mik kok, isane tangan kene. Iya. Apa mung awakku dhewe. Gini. Genti winong. Genti winong. Kuwi lho. Jangan mendadak Mas niki anu wis tuwek latah yayine. Jangan mendadak bumbune apa? Hah? Jangan mendadak iki apa? Jangan mendadak iki. Jangan ujuk-ujuk. Cek to Pak Dik, kula ajeng tanglet. Apa? Niki wau kan niki seduwe kan diseragami to. Niki jenengan nggih diparingi seragam.
Apa iso penjahit gawe kaya iki? Khususon. Iki jahitan khusus. Iki wis tak iseni lho iki. Berarti jenengan bangga mboten diparingi. Loh. Bangga no. Aku mentahan no. Malah. Ayo Mas Gareng, ya. Do dewa Jawa takut. Winong. Dalam. Tangane gandengen kuwi digandeng Mas Gareng digandeng. Jak mlaku sayu. Wah jan putune ngenterke mbae ning puskesmas ya ngono kuwi. Dadi ben digoleki tombo, ayo. Padune Meri. Aku demek kowe ngrangkul kowe Meri. Ya iki resikone bathine dagelan ya iki. Ngopo? Nadyan anak buah iso demeki wong ayu timbangane bos mung ngelas-ngelus debok nggo apa. Ora pengen sesuk tuku dhewe, ayo. Kok sik apa diacelke to? Tembunge kok tuku dhewe. Ya. Kaya Nenoe welasa nomring wa mami. Gegere Winong lek ning kene ketok gawedi lho. nikah yo Gegermu dhewe rene tak tutuki gegermu dhewe. Tak tutuki gegermu dhewe. Bojo nom bojo tuwa ora pareng padu. Ajare njaluk ade. Alah. Tak nak. Hah? Tak nak. Yo dinak. Sosis walit dah layu. Kulit walit dah kisut. Yang nanti dicangkok lah. Apa to jane iki basa apa to? Yo, ganti gandrung nikah. Udah layu. Wis mbok tus kono. Teguh udah layu. Yo. Ganti gandrung nikah ganti. Yen cedak tansah. Apane ditukui? Lanti. Pindo mimilan Besok kapan? Besok kapan katekan? Aku iso suwe solmu to kowe, Nduk. Oh, aja ngono to. Bodimu lho jan kaya bemper kuwi. Iki aku wis berusaha diet lho. Berusaha diet. Iya. Besok kapan katekan? Kaya kendaraan nyalip ya. Lan wong ayu. Ganti Winong. Ganti Winong rene kowe. Jenenge gandrung ya diparani kok aku sing kon moro. Aku wong wedok kudu moro aku. Walah. Wong lanang wis tuwek ra gelem rekoso. Tadi nang Winong. Dalam. Ibaratno kaya kowe goleki batange lho, kowe sing goleki. Lah niku cocok. Upo kira Wis entekno dhewe. Ampun ngambek to, Om. aja nesu. Umpama sira nakudha tanpa prau. Ayo nganggo laras to kok terus. Jangan ngambek. Kok terus nesu ngopo nganggo laras to? Kena aku ket mau dinyek terus kok. Mboten. Jangan mungkin lek sugetan ngoten pendek lho. Pendek meneh. Wes Iya. tenan lho. Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Umpama Larase sira pendek, Mas. nakudha Nano. tanpa prau sat sarah ing Jolodri. Nyik nyam nyak nyi. Nyam. Lah nyapa melo sumbing barang iki. Aku ki latah kok. Walah. Nyidam saria. Tibane cucur babuk. Cucur. Walah. Kok latah men to ya? Buka celuk memanik saka Mbak Winong sik iku gentenan karo Mbak Niken. Monggo. Ya Mbak Winong, memanik. Monggo, yo. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindarat nang katon malelan tanganku mung pirat saeling senadyan aku asarutan satu mending
bablas kira mau jaranan ya. Nggih. Garet mendom ati kang bayang yen tan tembok. Oh. apa? Piye Mas Gareng apa? Ketarik Mak. Mas itu tuh Mas. Lek kadung aku nyangklen iki ya. Ayo terlalu ayo. Pinang lho pinang. Ayo nang.
Niken apa kuwi? Celeng. Winong? Jaran. Jaran. Mas Gareng yo iki kire. Yo. Yo. Kuwale. Apa mulai sing cepet lek? Ngapa? Piye? Ngapa? Putra dalem dicokot kire. Bener dicokot gerene, tak petai. Lolosane. Lah mosok kene celeng kene jaran wis gon jatil kire. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Matur nuwun Mas Bayu. Terima kasih. Sehat selalu panjang umurnya Mas Amin, Bayu. amin. Semoga tambah berkah ya Mas Bayu. Amin, amin. Bahagia selalu Mas Bayu. Nggih, nggih. Aku di Ngapa? tali asih. Lah ngapa kok iso njaluk tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kotak sing wis ora ono. Apa tali dadunge ngendat? Aku Ayo joget sik no. Kayak mau wis ditebusi joget celeng karo jaran. Wong ora nek kringete. Lho anakku Ba- karo Winong lo keringetan. Adus keringet iki lho. Bayu ya karo wedokan lho. Kok kok senengane nesu. Karo aku pahit. Wis ora usah ora usah nesu. Engko gara-gara tak tambani. Oke, lagi. Mbak Niken karo Mbak Winong gen leren sik. Aso. Ketemu ning Patet Songo. Nggih, Mas. Heeh, bakune padha kecekele tak dereke. Miren Oke, alon-alon. Nisan. Mbak Niken Salindri. Oke, ayo nikah salindri iki disingkat Nisan. Oh. Ayo dok, kene sayang. Momo cici. Monggo Mbak Niken. Tindak mriki kula atur. Mbak Niken. Mbak Niken monggo nyanyi. Mbak Niken Salindri. Ora Karena ini disponsori oleh Gareng becet. Penyet. Ono garang penyet. Awake salirane cilik ya Gareng Penyet. Wong kowe iki tindinge kowe ngopo yo? Sasismu kena. Bocah kok iso ngadeg kok dingklangan. Sing kene lembah ngono. Apa? Oh, gring ta. Gring. Ora apa-apa. Yo Kok koyo ngurak manuk to kowe iki. Mas sikilku ki lho lara banget lho Wong gring-gringe lingginge salah. Lah kowe sikil mbok jiret benang bareng. Oh, canom gaul kok ya. Iya. Dijiret benang. Sesuk nganggo rantai sepeda motor ku lho. Ya sesuk nggih ruji. Aja sembrono. Apa? Dalange anyar. Aja kok ora. Pak Dalang namine sinten? Asik. Tepang. Coba dhisik sapa iki? Dhisik sapa sik? Jenengan sih, yo. Pak Dalang namine sinten? Nami kula Bapak Sarmadi Sabda Utama. Pak Dalang asli pundi? Asli kula saking Trenggalek sampun pindah dhateng Surakarta. Lah, lagi iki aku lagi kru nembang kok ngrapel. Nembange ngrapel. Gaji pegawai negeri iso rapelan nembang ya rapelan, Bro. Ya. Baik, Bro. Saya dukung, Bro. Ning apik lho, pasoke ya ta. Anu tibone padha one. Tibone pas. Pas. Pak Degareng saking Semarang. Piantune ganteng, ahli sembahyang. Amin ya Allah. Nanging siji Pak Gareng Semarang, kabeh wong wedok kok mesti disayang. Aku ki mbuh. Ayo, kan sayang kepada perempuan, Iya. itu kan baik. Melindungi Melindungi, dan merawat merawat, serta Menyayangi.
Ora sayang. Aku aja golek mungsul lho, bojoku nonton lho streaming lho iki. Ora aku ngandakne karo Bu Gareng, nek Mas Gareng ku senengane menyayangi secara lahir batin. Loh, lha aku goleke musuh aku menyayangi lahir batin iki tegese tresno karo wong wedok liya. Lah iya apa ora? Heeh. Lah iya, wong iya kok. Nek ora ki ya wis rasa bengung. Ken. Dalam. Ya sabar ya, Nduk. Wong kancane wong darurat. Iya. Wong iya to. Terus jarno wae ku lak mati dhewe. Mati disumet. Rumangsamu teplok apa piye? Ora apa-apa, dalangnya dalang baru. Kita harus menghormati. Lah iso rasa dijak omong ya toh. Ya. Lho, ora ngurmati ora dijak omong piye. Mesake no. Yo mesakene Mas Bayu. Kali ini untuk mempercepat kesembuhan Mas Bayu tidak bisa duduk di singgasana. Iya. Jangan sampai duduknya di singgah sini. Iya. Nembango opo? Mas niki wonten request mbok menawi kula pareng membacakan. Iya, monggo. Iki tak macane. Ora tak sahur. Tak macane. sing bener ki tak wacane. Ya wis wacane. Request. Wis engko ndak kobong aku. Request Mbak Niken Tresna Waranggana utawi Caping Gunung dari keluarga Ki Dalang Murdi Tulungagung. Oh, saking keluarga Pak Dalang Murdi Tulungagung menika tangga kula. Sik Murdi Mbah Murdi ya ta. Nggih, Mbah Dalang senior. Nggih, dan Bu Mimin dari Paguyuban Brawijaya Palangkaraya Kalimantan Tengah. Tepuk tangan untuk Mbak Niken Salindri. Nah, Mbak Niken kula aturi milih antara Tresna Waranggaya. Kok alah Mas ndak usah ngomong Mas. Ndak usah ngomong. Ora iki jane iki Tresna Warang Ngonyo. Ora kok sik ki dalang opo bakul akik ya, Nduk. Kok iso bakul akik? Suarane kaya bakul akik sing ning pasar malam ya lho. Iya. Wis nang malang gol to apa kuwi? Sunlet. Ya, Waranggana dibawani ya, Nduk. Iya. Nggih, nika wonten tindhipun. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula manut. Niki sing halus napa sing kasar? Ah, niki sing alus rumiyin. Sing halus rumiyin. Nggih, upami pun paringi Caping Gunung Rumiyin. Oh, nggih. Pareng nggih Mas Bayu. Pareng monggo. Nggih. Niki manut ta nggih. Niki penontonnya manut nggih. Bayu nggih. Nggih. Mbak, Aku lagi iki lho lakon dalang kok dadi pasien. monggo Mbak Niken, Caping Gunung dipun bawani upami nun sewu kula tak takon kalih para pamirsa dipun jenggelingaken ingkang jenggleng Mas Gareng setuju menapa setuju? Mboten. Lho, Sing jenggleng kersane Mas Bayu mawon. Mas Bayu kersane istirahat rumiyin. Mas aku takon ning nyengsarake kanca. Mboten lho, kula kapan melih nek ajeng matur kalih panjenengan. Ora kapan meneh kowe arep nyiksa aku ngono to. Mboten. Ya ora apa-apa, namanya pekerjaan apapun harus dikerjakan. Nah, ngono jenenge profesional. Nah. Profesional. Monggo Mbak Niken Salindri. Saben bengi Pripun Mbak Niken? Jenggelinganipun Mas Gareng. Mboten ndak kerasa. Ndak kerasa. Karena kulit Walid sudah layu. Ngene lho Mbak Niken. Kulitnya. Gak kerasa karena sudah tua. Ini baru sekali warming up, 2 kali nanti terasa. Pemanasan. Iya. Oke. Yen mamajang
Aja suwe-suwe leren. Kentekan bahan barang. Weh, Sik to Mas. Jenengan kira ngerti aku pucet gak ngerti to? Ora. Aku berabak abang, awakku panas kabeh men gak krasa iki. ora kowe dalah kok ameng-ameng nyawa. Ha iya. Kowe dalah kok wedi apa? Lah Mas. Dalah gak wajah abang kabeh. Ha iya. Wis, Wis mangar-mangar ya panas kok. Heeh. panas ngesor dhuwur Mbak Nika. Wis ben ora apa-apa. Monggo nggonku sing ngesorke arang-arang lho panase. Tegese sikil nek ro nggih mlaku-mlaku ki. Kowe apa ngono dar sini mecep. Apa kon ya wis arang-arang le panas. Ayo Mbak. Ndang mari to Mas. Kuning. Baleni Mas. Ulang nggih Mas, ulang nggih. Wong edan. Tapi ya maksud Kene wong tua kadung ngeden kok dibaleni. Ora ku sik gerok kok iso nular to iki. Out. Kumbang sing dhuwur. Out. Wah, jan luar biasa. Ya perlu mesti diimbui ngono kuwi. Lah gen krasa. Lah ambune lho. Eh? Ambune. Rodok rono. Kula ya baris. Yeah.
janji. Matur nuwun selaing janji. Wah iya wah lumayan alhamdulillah. Iki Mas Bayu Aji ngaso sawetara merga tenggorokane pinaringan serak. Wah iya iki mung gentene kira-kira 5 menit ngguwe 10 menit ben tenggorokane beliau iso waras ya Mas Gareng. Tujune punggawa pendereke Mas Bayu Aji niku akeh dalange. Nggih. Tur niki kaya panjenengan ya wis dalang ya guru ana ing SMKI Surakarta. Nggih, Mas Gareng namung sak kamat-kamat rekake nderek ngenger wonten SMKI Surakarta. Nggih, wong iki sing diarani alangan ki ora iso nolak mergo wis ginaris wong mobil we ban nganggo serep, dalang ora entuk serepan. Nuwun sewu wong mangan nganggo kecer kala mangsa ya nganggo keselek barang Mas Gareng. Nggih, mangan kecer ki marai mangane karo merem kok. Mboten perkara ngoten, mboten perkara ngaten. Ning tetep napa-napa disyukuri, Mas. Nggih, syukur. Sabab sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate nanging kosok baline sapa sing kupur marang nikmating Gusti maka siksane Gusti banget nggone lara. Nggih, bener lah niki berbicara masalah keperluane dalu niki tasakuran napa to tegese tasakuran, Mas? Mohon dijelaskan Mas Gareng. Lho sampean sing guru sampean kok jelaske kula. Lho niki tulungane kula nyuwun tulung cocok apa ora karo pelajaran sining sekolah. Oke, nggih. Niki otak-atik gathuk. Nggih. Tasakuran empat suku kata tasakuran. Ta. Tandanya orang yang
beriman tebal. Orang yang beriman tebal, jangankan kok diberi rezeki, diberi musibah pun tetap bersyukur karena percaya bahwa Tuhan mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umatnya. La in syakartum la azidanakum bala in kafartum inna adzabillah sadid. Nah, nopo niku? Sekali merdeka, oh mboten ngoten. Wong tegese nggih pun kula aturne ngarep mau sapa sing gelem syukur moko ditambah nikmate, nanging kosok baline sapa sing kupur marak nikmating Gusti, moko siksane Gusti banget nggone lara utawa perih. Tur titikane gampang Mas. Orang yang beriman tebal dan beriman tipis. Nggih. Yen pun tebal niku pun kula terjemahke wau apapun yang diterima selalu disyukuri. Nggih. Nek yen wong sing imane tipis niku titikane gampang. Pripun? Wong sing imane tipis yen kanggone wong lanang semakin kaya semakin nakal. Kanggone wong wedok sing imane tipis semakin nakal semakin kaya. Nah, niku Mas Gareng. Wau werdine tasakurata. Syarate kudu dingerteni wong akeh. Syukuran niku kudu dingerteni wong akeh, ora entuk delikan. Nggih. Kurang afdol kalau tidak dibarengi tirakatan seperti malam hari ini. Yang terakhir anugerah dari Tuhan yang tetap harus kita nantikan. Luar biasa. Werdine tasakuran. Lah, niki lak loro keperluane tasakuran lan halal bihalal. Apa to tegese halal bihalal? Nah, niki cocok apa ora karo pelajaran nggonku mulang ning sekolahan, mara coba jenengan werdekne padha apa ora karo oleh kumulang ning SMKI Surakarta. Lho. Wong kari guru bangsane ora iso kok kalimate dawane ora umum. Halal bihalal nu halal bihalal. Ha niku hanya ada di Indonesia. Nggih. Karena ini sebuah budaya yang ada di Indonesia, tapi sekarang sudah ditiru oleh negara-negara lainnya. Lalu segeralah kamu meminta maaf kepada orang yang kamu kenal. Nggih. Bila ada yang meminta kepadamu, harus segera kamu maafkan. Lal yang terakhir, lalui Idul Fitri tanpa saling memaafkan akan terasa rugi. Luar biasa untuk Mas Gareng. Mas Gareng, Nun, panjenengan nalika napa jenenge wulan Riyadin kala wingi napa nggih buka terus maringi lare alit-alit ngoten niku Mas. Si jenenge sedekah. Napa malah njaluki nggone putrane? Oh, mboten Mas. Kula tetep menyediakan. Piye mboten ketang rupiah, rupiah, tetep itu kewajiban saya memberi sedekah atau zakat itu pasti. Luar biasa. Nah, sampean mboten mergo wong sedekah niku ora lempoh ning malah bakoh. Ngoten niku nggih Mas Gareng. Kira-kira Loh, jenenge disuni pirsa tenan kok. Lah kula nu mboten samikir werna-werna, kula sedekah lillahi taala. Nggih. Pun perkara entuk pahala ya alhamdulillah ora masalah. Sing penting berbagi rezeki. Nggih, terima kasih untuk niku Mas kalimatnya ini bab tetulung to. Nggih. Napa tetulung marang wong sing keluwen cukup nganggo sego sak puluhan. Nulungi wong kodanan cukup nganggo selembar godhong gedang. Nah, nulungi wong susah cukup kanggo sak ucapan. Tetulung kuwi gampang, sing angel kuwi matrapke atimu supaya gelem lan seneng tetulung marang wong liyan. Luar biasa. Nulungi nu gampang ning atine karep boten. Nggih. Tegese nek nulung aja nganti mentung. Gitu Mas Gareng. Nulung kok mentung apa? Lah niki tulung jenengan jelasne cocok mboten kalih kula nek maringi napa meneh pelajaran teng sekolahan. Sing tegese tulung kok nganti mentung niku pripun? Lho. Sesuk diikrarke. Pripun? Iki dalam penuh dengan tanda tanya. Kok iso tanda tanya? Ket bawa takon wae. Mbok sekali-sekali duwe ide dhewe to. Niki Ki Dalang Sarmadi. Asli dalang wis kok dalang endi? Trenggalek, Mas. Trenggalek. Nggih, namung Trenggalek mergo niki trahe
Nggih. Renggiling. Niki putune Minak Sopal. Lho. Nggih, ya Kok tetulung. renggiling. Ora masuk ke Marmut. Tetulung aja ngati mentung. Yen Nggih. tetulung ya sing ikhlas Sing aja ikhlas. ngati duwe kekarepan dibalik pitulunganku. Kaya nek bebucal ngoten nika nggih Mas, kaya nek geduwang ngoten nika aja nganti apa cocok karo pelajaran sing tak tampa di sekolah. Aja nganti apa sing diguwang utawa sing diilangke ana ing WC kuwi terus digoleki maneh lho ngono Mas. Nggih. Niki Pak, pripun? Niki mumpung akeh bocah-bocah tika. Nah. Nika ta mriki kan nyambut gawe ora arisan ngono. Lah nggih, niku warisane pun dipotelke wau kok. Nggih. Niki mumpung sami kepareng lenggah Nggih. sinambi ngrantos Mas Bayu pulih bebayunipun. Loh, Mas Bayu sampun mulih bayune. Lah nggih, tegesipun kegiatanipun pulih malih awit nuwun sewu. Sok tenggorokan menika menawi nggen adem menika sok kala mangsa pancen radi kesleo paminipun ngaten menika Mas. Jane kok mburi wis kaya Bayu Aji ya. Kok mburi wis kaya Mas Bayu Aji. Nggih. Wah, bareng didepi ngarepe lho Bayu pucet. Kula niku mboten ngira mboten nggono kok Mas. Pokoke donga kula masih tetep sehat bagas waras. Nggih. Nek mungkin mung sedelo mawon terus masih iso munggah meneh. Wis Mas, wis waras ku lho. Niki sadurunge ben tambah sehat ben Apa? bagas waras. Ah. Menawi kula kepareng nyuwun dipun solawati riyin Mas. Oh, sik. Nek sing asta bareng-bareng napa ijen? Ijen riyin. Sinten? Mas Gareng. Loh, kusik to. Ora. Iki kepethuk pisan merintahe nemen. Lho, kula mboten merintah. Kula Mas Bayu sampun paring dawuh. Rumahsaku ki ora bal-balan tok, dalan ya ana cadangane. Mas Bayu sampun paring dawuh. Mas Armadi niku nek kula tak mundur sekedap nuwun sewu Mas Gareng mangke ampun entuk mandhap. Ya aku urung yen tugas belum selesai tetep mriki. Terus panjenengan nyuwun solawatan kersanipun anggenipun ingkang kagungan kersa menika kagungan dalem kagungan damel menika saged barokah sehat lahir batinipun rezekinipun melimpah. Kula ajeng takon, solawatanku sing pundi? Padang rembulan Kene sampean iso mbok nyanyi dhewe. lah ya engko ora enek bedane antarane Ora iso. ora enek bedane antarane wakil dalang karo nun sewu dagelan. Ora ngono to Mas. Wah, wis jan dalang pocokane njaluk. Lah iya. Sik aku tak nyuwun pirsa karo para penonton. Sik kira-kira nek Mas Gareng niku solawatan setuju napa setuju? Setuju. Lho niku aklamasi Mas. Kowe iki dalang apa provokator? Wong nari kok setuju banter dhewe. Iya jenenge. Piye Gong? Aku setuju pokoke nek Mas Petruk Iki solawatan. Iki agar solawatan ku ganti kobong tak bacok. Aja aku. Ora iso. Pokoke ora iso kudu. Jenengan gawe kawan dhewe dider-derke dhewe. Ora iso. Niku kula mboten apal kok. Ora iso kok aja njaluk aja apal. Ya bisian. Ning nong Ora usah nyemak kaya amatir kowe. ya menehi ancer-ancer kowe kene iki Ancer-ancer kaya golek alamat. peh kene wakilane terus digetaki. Wis ben wakil kok merintah. Ning Ning nong ning ayo ning. padang rembulane tanggal siji. Ya. Jadi tak tunggu. Yen pengen urip lumayan sregep ana anggon Kor ibu ya. Padang rembulan tanggal loro yen pengen urip lumayan sregep
telepon ngaji ben ora Yo. dadi petani salate aja nganti lali apa maneh yen wayah tandur salate jogi udur-udur yen dadi sinden salate wis mesti kopek sinden asmane pundar sini sregep salat lan sregep ngaji repote yen dadi dalang tansah sregep anggone sembahyang dalang asmane Pagiyarto salate wis ganep limo yen dadi yoga salate blas ora ana apa maneh sing tukang kendang ora tau salat seneng wedokan salam piye salatullah lho sampean ki ya ngono kok Mas apa tukang kendang ki aja disia-sia jangan disia-sia lah aku ora nyanyi lah wong tukang kendang ki kok seneng karo ngrentengi wedokan ki piye wong nyatane iya lho kali ini dalangnya pro saya ya ora ngono kok ya ora ya wong jenenge wong nyambut gawe iki kala mangsane ya ana lupute ana keplesete nggih umpame kudu kowe sing pinter bener ki repote dadi yoga pamane kowe niki ceritane pun rampung Mas Gareng niki yoga niku genep salate wis genep 5 apa maneh sing tukang iki tukunen apa repote yen dadi yoga salate wis genep ping 5 iya apa meneh sing tukang ngendang geleme salat saben dina bar madang lho ngono kuwi hubungane apa monggo lagu-lagu kowe diguyu karo sing mbok ganti sapa Bayu guyu wis pokoke ngono Mas Gareng wis iki yes sing ya ora apa-apa ayo wis dalang bles dalang bus waning tenan dalang sing kuat mental iki kejaba awakmu ora ana meneh lah kok saged lho pokoke wani kok nggih jane kula nek napa nuwun sewu umpamane dipeksa-peksa umpamane jane napa jenenge kula niku mboten gelem gandeng Mase nuwun sewu tenggorokane nembe gerah mboten ketang
15 menit tak dongakne masih ndang waras, ndang sehat meneh tenggorokane. Terus kepareng lenggah kene meneh ning Ora. Blencong. Anu Mas, jenengmu kuwi sapa? Nun, Jenengmu sapa? nami kula asli Petruk Sarmadi Sabda Utama. Sarmadi. Nggih. Sarmadi sar ki sarape kena. Terus Ma, matine kapan? nek kula mboten kesusu jenengan lajeng dhisik mboten napa-napa. Di Ah, ora itu. Mosok balapan kok mati. aja to Mas. Ora. Turun. Ning dengan begini kamu nanti insyaallah ketularan wahyune Amin, Mas Bayu. amin Mas. Kula niku nderek panem wiwit tahun 2010. Ora takon, sing takon sapa? Heh? Ora ana sing takon kok pamer derek. Hui, Apa? wakil dalang iki mbok sepelekke. Ora, aku ora nyepelekke wong ora ana wong takon kok kowe Lah arep ngomong. ngomong lho mbok. Ora ngono. Mas, tolong eksekusi Mas. Nah. Lu kok eksekusi. Mas Gareng lagu-lagu Mas Gareng. Nggih, lah. Niki cocok kok. nanjake bintang tamune sing kinyis. Nggih, niki nah. Rumien Loh, Mbak. Rumiyin kapan kuwi? Rumiyin iki kapan? Rumien ndak wingi. Nah, niki nyuwun jumenengipun Mbak Nisen.